sawetara aku wong saka Mesir. Terangane basa Jawa ki angel tenan. Mungkin ingat. Mungkin enggak. Arepa cilik oke ratu rasa-sake. Yo. Muga-muga. Jawane muga-muga. Muga-muga. Warga ing Beran. Terutama Bapak Murtianto. Urung tak kabul ke jamin. Pada malam hari ini dudek aku. Iki utuh keringet letes. Ora ana ratu kok ngetes dengkulmu. Ya. Yo mak, ini saya urip. Yo muga-muga kahanan ing Beran linangkung penjahe pun Bapak Murtianto. Mugi-mugi para putra anggenipun nampi pacobaning Gusti. Wiwit dinten menika saklajengipun tansah pikantuk ing karahayon. Mumpung aku dadi ratu. Ana kidung. Arumat saeng wengi. Dewe-dewe ingsun ratu. Saka ayu. Alufoto ing lara. Kalau foto pilai kafe, di mesetan datar purun panaluan atono wani biasa. Ratu kene ratu Mesir biasa nganggo tengen. Mewah panggawe ala gunane wong luhur. Oh. Ya ora apa-apa dasare ning kali Serang iki yo ngene iki ana asu. Ning desa iki kira wis liwat kesong. Anak geni panapi tereto maling aso tan mandi ngarah mring mami nutupan. Nek kene dawane mudayat. Ning nek rene saka Mesir mudayat. Oh yo, sakaremu nggonmu bakal ngomong. Piye teh? Wedal niku ing sonutus. Ji. Ngalamarake putri kang dadi kembang lambene wong sak jagat, Om. Leres, ngerti sak jagat, Om. Pun ngertos kula niku napa-napa ngertos? Ah, sak jagat aku. Ji. Terus teng sakit. Iki keneng kapi tetep. Mau Prabu. Iki udu koreng. Iki jenenge dengkule melocot. Piye teh sira ing sunutus. Naliko semanten
Penjelan paring dawuh dateng kulo. Iya, iya. Supados nglamar dateng ing Gunung Muria. Supados nglamar putra putrinipun inggih menika pupuk kawan ing kalayan. Nanging dados nu kawuningan. Iya. Nglamar kulo dipun tampik kalian kawan ing kalayan. Hah? Nglamar kulo dipun tampik kalian pegawai ing kalayan. Apa sira ora matur? Yen utusan engsun kulo sampun matur. Ananging pegawai kalayan tetep hukum boten maringaken dateng putrane. Kira yo prajurit kula. Ini Gusti Pak. Ah, ngeling aku lho. Wis ndak utus kok raimu kaya joker. Meniku. Awon-awon meniku prajurit. Wes. Aku nganti lali. Lupa lah kaya prajuritku. Terus Pak, sing jenenge sapa ya lali aku? Kulo karo Pak Edo. Kulo kalau ono Pak Edo. Pak Edo kowe kalau jenteng. Kulo meniku sapa? Kulo Murko. Oh, kulo Murko. Duni nggih. Kalan-kalan. Nggih. Iye teh. Sak sampunipun meniku. Iya. Ading penglamar kulo pun tampi. Kulo tumindak kuli. Menawi mboten dados kersanipun Wong Prabu nyuwun pak Wen tumindak suliko. Niki. Tumindak suliko ning iso. Ndoyong iso bayang taun karwaku. Entak kalu kaya ngene iki. Sing penting kelakon. Nggih. Lakune rasa dirembug. Mboten ngaturke matur nuwun dateng kulo. Asprek. Oh, ratu kene kurang duwe tepo sliro. Hah? Kowe kuwi dadi andanku. Sing uripe kowe ku hengsun. Lajeng kersanipun hengsun sira kok ora apal. Ih, sakmenika ngaten kemawon. Iki. Sarene anken njenengan utusan dhateng kula. Mboten dipun tampi penglamar kula, salajengipun kula tumundhak culiku Dewi Candrawati kula. Pramila wedal menika dados kersanipun menapa mboten kula semanggaaken Dewi Candrawati wedal menika kulo sowanaken dhateng ngesuk dal. Pokoke sasi sesuk tak undhake bayarmu. Sing tak utange dhisik. Eh, boten dadi Prabu. Lajeng kala murka badhe dipun paringi menapa? Kowe tak idhapake sesuk. Idhapke ning kuburan. Waduh. Ampun mekaten Gusti Prabu. Ingkang ngabdi kala bakedo. Oh, ade nyuwun upah. Kenapa? Kulo derek. Kowe sesuk tak tukokke surjan. Surjan patik. Hah? Ono Pak Kidu. Anggonmu njogo karo Dewi Candrawati sing setitilan waspada. Aja nganti. Ora usah tok jogo. Nek kene engke sing kene iku ora penting tak tukokke. Saiki gek kowe do munggah to kok. Eh, andeng panjenengan kula aturi ngrembak kalian Dewi Candrawati. Kula sawadya bolo badhe ngaso rumiye. Sira sami kin. Adi-adi sampun Gusti Adipati. Inggih. Orang yang mau kau yang kau yang doyan dorak tentang sah.
Insya Allah ora. Nek sampean juga tak unek kaya garangan, ya ganti kaya lele dombo. Nek aku kaya lele dombo, kowe ngerti patelku? Aiyah, upama patel. Ya aneh matel kowe, desa iki coklat. Setit rasa ngandi-ngandi, tok-tok kirene. Iki ratu sing ngene-ngene. Ing kraton panjenengan iki ra ana liyane sing luwih bagus menapa piye? Wong ratu kok merongos. Arep ngrungoso kena alate sik pepak. Aja semelang kecewa. Kudune ratu iki rada demet ngono. Ana ditawani sepuyan aku tak kon ngoco. Anggrek tak ngosong ini paling tak remuk. Mergane napa kok diremuk? Anggrek ngosong kok ana munuke. Kuwi dadi krasa ta sampeyan? Ayo krasa. Poset. Napa? Remuk. Pundi? Remuk iki kacen. Waduh, mesti kok mulai kacen. Sampeyan iki ratu kok rusak. Ratu ku ora iso kasus. Pan panjenengan menika jejering ratu tinulat kabeh kawula panjenengan. Heeh. Ini ratune wis tumindakne kaya ngono njur kawulane kaya ngopo? Sagat ngelarke ngono loro, padang peteng ora susah ana betik. Ana sing arep nulat aku, gumantung menungsane. Narep nulodo sing ngolo ya ana nulodo sing betik ana. Aku mantan manusane sih. Nipen jenengan menika jenenge ratu ki kudune maringi tulodo sing apik-apik ben ditiru kawulane. Oh, ngene iki ora tak tuladake menyang kawulaku. Arep tak go dhewe. Anak ratu kaya sampean iki ana 5 apa 6 teneng donyane. Ayote nek ora ngono Yandra. Candrawati. Panjenengan menika sira bakal ingsun tengkak ing aluhur. Minangka hawa prameswari ana kono ning serang kene. Kula. Heeh. Dadi garwane jenengan. Heeh. Piye ngalah. Oh. Lah nek upama sari mbitan ngono di ngertani kawulane jeneng piye coba? Nek cara sinetron kowe asante sampean astagfirullah ati terokke rasane wak telunyul neng sikutku sendul aku nyakati wanita ayu kangene terus untukku ngegron. Aku Sang Prabu Sida Sikalaka. Sida Galagana. Heeh. Alah. Heh. Kok kiat jeneng. Ora kok kaya ngono. Waduh. Waduh. Ora rumpul kono wae. Sang Prabu rasa. Yen kapten Sang Prabu. Sing jenenge wong badhe bebrayan ngono pawitane nadyan panjenengan tresna kalian kula ning nek kula cilik wae ora ana rasa tresna sing kasok kagem panjenengan mboten badhe kelampahan engsang jejering ratu kang gedhe panguasane kepasan tanpa winates bisa nyalahke wong sing bener bisa mbenerke wong sing salah ratu kok ngoweh wae ha ratu kok ngoweh wae iki ora ngoweh. Inilah yang dinamakan air keluar perlahan-lahan. Mula sira sengkak kengal luhur menoko garwa prameswari aja semelang. Banjur penjal opo jadi tutu lintang karo rembulan bakal ingsun pinangkan di wong ayu. Prokurator piye to? Ha? Sing jenenge tresna ngono ora kena dipaksa kudu tuku seko ati. Ning nek tukang kayu ku nek dipaksa setitik rapete temenan iku. Kula niku tiyang duwe nalar, duwe pikiran, duwe rasa.
Dadi nek tresno kula dipaksa mboten iso. Bose. Nek jaman wingi tembunge wong tuwa witing tresno dalan saka kulino. Nek jaman saiki witing tresno dalaran saka blukute. Thank you.
tang panono iki pating perentil iki bakale perentolan ampanen kok ayu boten ampun serak-serak to ampun serak-serak iki kuler yo ngger sampeyan dilaisen kok piye kok wong ratu kok polahe kaya buta sakin oh ora apa-apa aku ki ratoke mumpung isih iso polah tak polah sakarep besoknya akhir-akhir wewes ora polo, ora repola. Kepadanya penyanyi kakung kan gini, kukian pola kaya sampean. Nek ditandani marah iso ngopo-ngopo. Wah, malah lain tuh. Ayo dibuktiin. Waraku elaksian. Tak ketekuk meneh. Ning mlayu panjenengan
yang badhe mundut garwa kula sakamah yo saged sanesipun kula tak goleke sing Candrawati yo kowe. Kowe suwijining wanita kang suci tulus lair lan batinmu. Mula ingsun ati dodo mesti bakal utusan. Ingsun tresno marang sira. Pripun ta darene mboten tresno? Ah, lah nek ngene ya. Balong aja nora sa o oh, po. Oh.
Oh, fuck off, dude!